gara-gara Petruk metu sesarengan ngalian Bapak Lurah Klangon nampi pakurmatan ing atase wis meh parah esuk kados mekaten ing tengah dalu kados mekaten parandene bot-botipun tresna kalian warga masyarakat Klangon ing Saradan kepeksa Bapak Bupati kepareng rawuh wonten ing mriki. Tepuk tangan untuk Bapak Kajimbing. Luar biasa. Piyayi iki ora tau sare apa piye? Gumun ya ini sik ngluyur ora. Undang mantuk kek dicuci kakike. Nah, mboten napa-napa yen kula kalih Pak Bupati nu wis tenan kaya kanca. Wis ngopi bareng, rokokan bareng. Estu. Tur niku peranganipun nggih ngoten niku lho. Yen kepengin masyarakate niku mesem guyu, pemimpinnya ya kudu kebak esem guyu, ora bakal bisa menciptakan masyarakat yang tenang, damai dan penuh dengan senyum yen pimpinane dhewe ora gelem tersenyum. Lho kuwi. Dasare ya Pak Bupati menika sangat merakyat niku tenan. Kula niki sak jeg jumblek sing jenenge ditelepon kalih Bupati tur bola-bali ora kaya Bupati Madiun menika. Nuwun Pak Dalang kabare. Saya Pak, piye? Satpame sik melu terus ngono. Satpam niku tegese bojo kula. Nggih tumun Pak Bupati, mboten tumun kula ucul teng guyangan. Ngoten niku. Nggih sosial Pak Dalang pun. Wah, ngoten niku. Saya wingi pas nuwun sewu acara Hari Bakti TNI niku walah tenan menika kula senam jantung. Mergo komando menika langsung saking Bapak Bupati. Pak Dalang mangke yen Pak Panglima rawuh mriki jenengan kudu pas limbukan. Kula mboten seneng yen nganti teng kabupaten rawuh mangke Pak Panglima jenengan pas goro-goro sing nonton wis udah akeh. Pokoke kudu aja limbukan sik yen kula kalih Pak Panglima dereng dugi. Wah, nggih siap. Nganti lakone kula ulur-ulur kula dawak-dawakke ngono. Bareng lakone dawa tenan bareng iso panjang iso dawa ngoten. Bojo kula malah seneng ora. Tegesipun lakone niku dadi apa komplit ngoten lho. Luar biasa nggih. Mugi-mugi Pak Bupati tansah amanah. Tansah berkah, sehat, kiat anggenipun momong dumateng sedaya para warga masyarakat ing Kabupaten Madiun. Nah niku. Menika ugi sampun paring bebungah dumateng kula sak kanca. Nggih, Bapak Haji Ahmad Dawami Ragil Saputra Esos. Wah, jan luar biasa. Elok dasare tanggal 24 menika kepareng wayangan hari jadi ya, Kabupaten Madiun. Menika ya ora marem yen ora telepon dhewe kula nggih didhawuhi. Tanggal iki Pak Dalang. Wah, mboten saged Pak Bupati ngapunten pun nampi job. Maju tanggal iki. Mboten saged, Pak. Pun lek ngoten manut jenengan lunggare kapan? Akhire nggih temu tanggal 24 niku alhamdulillah. Matur nuwun dumateng Bapak Bupati, kula nggih sampun pikantuk dawuh kalian Bapak Hariwuryanto Pak Wabub bilih lokasinipun menika wonten ing Madiun. Matur nuwun menawi taun kepengker menika mapan wonten Dlopo. Diratake hiburan ora mung kanggo warga sing mapan ana tengah, ning sing kidulan ya diratake. Matur nuwun. Anggenipun kepareng tresnani dumateng kula sak kanca lan ugi kepareng tresnani dumateng para warga masyarakat ing wewengkon Kabupaten Madiun menika. Kula nyuwun kanthi sanget mbok menawi wonten pesta demokrasi pilihan bupati mangke monggo dipun jagi. Sing penting rukun guyub, aja nganti bentik, aja nganti sikut-sikutan, aja nganti jigal-jigalan. Jenenge wae Madiun mesti trep lamun to guyub rukun. Lah niku nggih. Menika ingkang kula suwun. Luar biasa sembah nuwun. Kula tak ngaturaken lelagon klangenanipun Bapak Bupati rumiyin. Nggih. Napa niku ali-ali. Ali-ali. Ingkang kula suwun nyuwanten langkung rumiyin Ibu Sukesi Rahayu mumpung Pak Bupati urung kundur iki diselake dhisik. Niku nggih. Monggo Bu Kesi ayo matur suwun sing ngaturke salam hormat karo Pak Kajimbing. Inggih, sugeng enjing Bapak Bupati, Bapak Kajimbing. Pak Kajimbing wau jenengan ajeng kula dada tapi tebih ngeten nggih, Pak. Wah, mbok menawi Pak Kajimbing kersa minggah ngoten. Ibu tindak mboten? Ibu Bupanta tindak mboten? Oh, sare. Nggih. Nggih. Aku lingguh ya, Pak ya? Iya, aja no kok lungguh piye. Jumeneng men ketok. Ditunggoni karo ibu-ibu yang ngenteni semono mbane iki lho. Direwangi lesehan. Wah, ngarep dhewe jigang boh. Kuwi lho sing nganggo kudung ungu lho jigang. Le penak. Hati-hati lho boleh kelebon lho. Ayo.
Ya ampun, Pak Pak Dalang. bahasane demit ngono lho maksude. Pak Dalang, Bu, nyuwun sewu. Pak Dalang ini kok mripate lek kalih wong wedok ayu kok awas nggih, Bu. Ini kan adoh iki mriki nyawang jenengan presa lho. Pak Dalang lek ibuke kudung wung kok manis banget tiyayine. Melek langsungan dheke. Lah nika pramila ngaten Pak Jimbing. Lek bojo kula mboten kula tunggoki wah enten penonton ayu jaraki. Ngoten niku. Beda kali Pak Kajimbing. Oh ya enggak bakal wani jarak wong wedok. Bu Panta soalnya ya galak kaya aku. Nggur galak digul-gulke Ya, ora. kula kali Bu Panta nggih berteman lho, Pak. Oh iya, dawuhipun niki wau Mas asisten kala wau Pak Bupati mboten kepareng munggah ana panggung, mung mligi arep menikmati sajian wayang kulit. Dadi penonton kok kados para masyarakat sedaya niku. Mboten napa-napa, mboten minggah, mboten napa-napa. Lek rumuse teng panggung wayangan niku mboten kersa minggah, mboten napa-napa ning sing penting ninggali. Kowe iki betoknya? Lah iya kuwi gawanen sik. Gawanan. Engko tak kira aku nyelithukne dhuwit ora. Oh lek mbok gawa tenan iki bahaya iso mlebu guyangan ra balik sampean ngene. Kowe sing ra pengalaman kono wis tutup, ngerti ora? Ora pindah. Pindah piye ora enek saiki sing buka ora enek. Lek butuh aneh-aneh saiki liwate micet. Ayo lho. Iki dalang canggih tenan, iki dalang milenial tenan. Ngerti aplikasi apa wae. Wah luar biasa, micet ya ngerti, aku wae lho ora ngerti. Laptope kuwi wae ra gelem kalah mbek Elisa Orkarus. Delok jale. Biasanipun lek dalang menika ngasta naskah. Laptop apa to? Kentongane lho iki lho. Kentongan bunder iki lho. Lho iki dituthuk iki sing gawane Pak Teguh. Muni lho ngono kuwi. Iki kentongane iki mlewenu terus kene sigar ngono. Mergo yen sigar iki suarane apik, lek nek sigar iki ra nyuwara ngono. Allah ya Allah. Kentongane lho. Ora. Aja berpikir negatif lho. Seto, ket pirang-pirang dina iki sampean lek ndalang kok rumangsaku arahe kok dan nakal banget jan. Nakal. Sampeyan kuwi asosiasine sampean sing regel. Ngeres. Kowe saiki mbok banyak nyerempet-nyerempet ngono kuwi gumantung piye le nangkap. Lek jenenge darang rusuh ya pamane aku cokmel, jenenge kuwi. Langsung barange kuwi jenenge kuwi. To misuh ngono kuwi jenenge kuwi jenenge grobok. Lah ngene iki ya ora. Nyerempet-nyerempet ning nganyelke ngono lho. Salahe kowe gregeten dhewe ora. Wong kene butuh dalang ora. Alah Bu karepmu, Pak. Iya. Kuwi lho pamundhute Pak Bupati iki diaturake. Nggih. Pak Kajimbing lan ugi Bapak Kepala Desa. Pak Dalangku, Pak Lurahku. Gumun aku. Kok iso dalangku ge kemu ayune ram lho. Pak Lurah kok kemu enyeke ram. Lho ning nyatane piyayine tegas lho ngono kuwi. Tenan tegas. Untuk menimbulkan rasa akrab iki suatu saat ya kudu ngono kuwi. Kowe Pak Lurah ngono kuwi. Dadi pimpinan iki aja medeni ning sing pinter anggene tresnani karo kawulane. Nggih, ngono kuwi. Wong ngger petuk wong no. "Oh, dari mana kamu?" "Ayo mandi dulu." "Enggak sopan ke kelurahan pakai celana pendek. Gimana itu?" "Pakai sepatu yang bagus, pakai batik." Itu. Ngono kuwi malah masyarakate ora gelem ning kelurahan. Nek masyarakat teko, "Monggo masyarakatku." Ngono ya. Inarak masyarakatku. Ngono kuwi kan dadine akrab ngono lho. Matur suwun. Pramila kula matur nuwun sanget dumateng Pak Bupati lan ugi Bapak Kepala Desa. Saking katresnan panjenengan, Pak, sampun kersa nimbali Mas Cahyo kalih kru Madangkara. Mugi-mugi anggene panjenengan dalu menika ngawontenaken tasyakuran ngitanaken utawi ngislamaken ingkang putra tansah pinaringan berkah keselamatan kesainan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Rabbal alamin. Yo dandang gulane Bu Kesi. Jeneng kula kelali aja lali Yen Pak Wabuk mau lali janjine yen Pak Bupati ali-ali. Aja nganti lali, padha. Mambek bawa leksana orang ngrincati sabda kang wis kawedhar ya, Truk. Nggih, nggih. Monggo istriku. Ayo.
Ali-ali karyane sapa Mas Gareng? Mbah Gesang. Iya, istimewa ya. Mergo iki entek-entekane mesti uleng-ulengan huruf L. Yen ra lo, li, le, lu. Ayo. Ya, Bu. Kulambetena Lu li tansah gondeli yen dadi lara Lo. Hari ini terus lu sedih rinten dalu kok iso muni lu aksara Jawa kae yen disuku dadine lu kok iso muni lu taling tarung dadine lu kok muni lo nglegena dadine lo kok iso muni li diwulu dadine li dadi yen renek wulune dudu li dudu aduh likuh keprok wing ora Arai lho, Pak Lurah guyu kan lho kemekelen karo Pak Bupati. Jan. Orang ngrembug aksara Jawa ki mau. Bocah saiki iki jarang sing ngerti lho ngono kuwi. Nggih Pak Dalang. Aku wae sinau ning Mas Sujar kuwi ya lali. Karepku ndek Werkudara anyar jarku tak terusi sanggem nggih aksara Jawa. Wae kleru sangem kok. Nggih, monggo-monggo sego pecele medal. Matur nuwun tas laden nggih. Cocok pas banget. Laden iki yen disapangno semangat. Engko saya banter lek ngetoke panganan. Ayo, terus diseragami lho karo Pak Lurah luar biasa. Batik kabeh rampung wayangan esuk ditumpuk neh. Ora sae lele Pak Lurahku kok. Ayo. Padake kowe ora. Ya, Bu. Ketoken Mas Cahya. Mas Cahyaku. Ayo. Wis kok ya. Ngantian besok apa bakal bali entek nglegena ya yen bali bejo tawanipun sampun katur monggo sak langgamipun monggo Bu Kesi ali-ali katur Bapak Bupati ya ngagem ali-aliku pamrih aja lali marang aku
No. Pilihan kumripat biru pamriye mresustya ingkang warni yen kon isi ati mesuke Matur suwun Pak Bupati. Sembah nuwun Bapak. Kepareng nenggani wonten ing mriki. Iya luar biasa. Yo ngaturi Mas Gareng, ya welereno. Tak jaga loket aku. Ya. Walang kekek nggih ngurmati Mas Sumarbagyo Semarang. Yo, mangga, Cok. Luar biasa. Dadi kaya sip-sipan cara wong jaga kae lho Mas Gareng. Nggih. Sore mau Pak Wabub nenggani karo Mas Lurah Kelangon bareng para esuk genti Pak Bupati sip kedua lho kuwi. Iki nyambut gawe sakjeke urip lagi iki kanugrahan. Kok iso? Biasane angger wis gara-gara ku lak nyenyet iki malah ketekan priyayi agung jeng bupati dhewe sing rawuh. Nah, kuwi. Iki sing diarani kemarmane ngati entuk ya bengi ngene-ngene iki. Dadi seniman ukurane ora mung materi tok ya ngene iki Mas Gareng. Iki sing diarani tumpuk matumpo-tumpo kanugrahan sing apa tumama nyang awake dhewe. Betul. Bareng iki bareng rawuhe Pak Bupati iki jeduling pecel. Gandenge apa karo Pak Bupati pecel? Rezeki. Oh iya. Beliau datang membawa rezeki. Pecel. Pedes enak, ora pedes ya enak. Celuka sing ladian aku urung entuk. Kaya cemawis men gumun aku ora. Wah, jan wong Madiun iki tidak bisa lepas dari pecel. Betul, betul. Niki wilujeng dalu jeng Bupati. Wah, jan iki Piyayi Gung sing ora bedak-bedake marang kahanan sing ana. Leres. Nyawiji dadi siji karo masyarakate. Iki apa to kok beliau nganti disebut utawa yen tembunge saiki parapan. Celuk-celukan utawa panggilan beliau Kajimbing. Apa sebabnya? Kuwi saka kalimat Kabupaten Madiun beliaulah yang memimpin. Wah, betul. Jika bagus, mari kita pilih lagi. Wah, iya. Apik iki kareng. Bing.
Kuwi bing kuwi asline bing ora bing. Bing. Bingung penggalih beliau ki engko arep ninggali gareng pira. Entek-entekane kok ya rono mun ora. Aku ki mbuh aku ki akhir samene iki jiwa ngemisku jedul ya. Iya. Gumun adate pelawake ngger saya esuk saya ngedrop kaya HP no. Sampeyan malah saya cerdas. Wong iki jenenge profesional dituntut staminane harus merata stabil. Iya. Tur suasanane penak banget bengi iki Mas Gareng. Tenang. Penak ya wong Padang. Iki sing mone hawane adem dadi anget mergo ya padanging swasana. Betul. Wong iki ya karo mrihatinake sing ditetaki muga-muga dadi anak Anung-Anandita bisa ngangkat derajate wong tuwa. Amin. Nek iki mau rada tak apa jenenge? Rada tak koreksi. Mbak Kesi lak ngendikane ngislamake. Heeh. Iki sebetulnya ya perlu dicethake. Ngislamake iki ora usah ngenteni ditetakke. Angger wis maca syahadat kuwi wis Islam. Iya. Mula ya ning wis salah kaprah dadine ya wis ora apa-apa. Ning wonten lho Kyai ingkang paring dawuh niku. Piye, Apa Mas? kok apa jenenge wong khitanan kok diislamke mergo ukurane wong Islam kecuali syahadat niku salat. Mergo salat niku cah gak agama. Betul. Identitase jati dirine wong Islam niku lak salat. Betul. Yen urung khitan le salat kuwi belum 100% ditampa mergo isih ana reget ingkang mapan ana pepucuke alat vital. Lah kuwi gumantung karo bocahe. Ya Tegese? wis resik ya resik. Ayo. Ning ya sing baku monggo lah yang baku iki tujuane becik mergo iki anak. Anak ki kudu digula wentah mergo anak ki amanah yang harus kita rawat. Nak. Nah, N. Oh, per huruf to. Anu wong pinter kok. Oh iya, Wong pinter kok wong. Iya. Aki amanah yang harus kita rawat. Nantinya sebagai penerus garis keluarga. Akalnya harus kita isi dengan ilmu yang berguna. Kolbunya kita isi dengan berbagai perasaan yang bisa menolong orang lain. Kuwi yen anak, yen putra. P. Penerus keluarga. Betul. Untuk kedepannya dia sebagai penerus keluarga. Sing tok mulek kae ora. Yo karepe sing penting lah tak terjemahke. Oke. T. Tidak lain dialah penerus keluarga. Nganyel iki. R. Lah iki nggon R ki sing angel. Wes ora neko-neko dheweke penerus keluarga kok. Kandhane anak ki Penerus keluarga. Iya. Pancen pinter garengku kowe iki. Kalau ibu-ibu sik jenak pinarak kaya ngono. Matur sembah nuwun Bu, dipun rencangi wungon. Lagi iki lho priyayi mresani wayang nang emper omah iki lagi iki lho. Ning iki percaya mboten percaya tiyang sing melek bengi tanpa iyup-iyup rezekine banter. Paling nang emper kan ndang medun kan ngono Pun paling mboten niku sesuk masuk angin mesti. Itu kuceke sing apik. Lho masuk angin ki tegese tambah seger awake. Iya. Oh, wong yen tanpa angin ki bakal gampang lara, Mas. Yen piyayi mirsani wayange piyayi kakung sepuh ngoten wis memper. Umum gitu Mas Gareng. Yen piyayi putri niku langka. Langka meneh wis piyayi putri tur dasare isih enom kepareng mirsani wayang mongko nganti jam 2. Sing ndi? Kuwi mbake sing kuwi klambine ijo ngarep dhewe. Aja elok. Beh. Eroh lho, Pak Gareng. Wah, heran aku karo bojoku bengi. Ngapa? Eroh anggere nang wedok ayu kok Kandhani. melek ngono lho. Angger ora wong wedok ayu ngiyip. Awas lho, sesuk lek nang Piye kuwi? Wong lanang apa kuwi? Wah anggere ana wong ditunggoni bojone kok wong weruh wong wedok ayu kok kaya ngono ki. Wong lanang apa kuwi? Mbak, mang mriki Mbak, bojo kula men marem mang salaman mriki Mbak. Mboten Mbak, Wah. Gelalak purun mriki ketak sangoni tenan. Ampun Mbak, mangke kula dadak wudu melih ndak ora. Mboten ngene lho Bu Kesi, jangan salah Mas Gareng. Apa? Aku lak matur to, menawi piyayi kakung sepuh ningali wayang lak lumrah, akeh tunggale. Terus piyayi putri iki lak hal yang istimewa. Apa neh piyayi putri sik enom. Tegese mbak-mbak iki sing calone dadi generasi pecinta wayang. Bener ki omonganmu bener. Warjen Kesi iki
rada ngeres panjen. Ha iya. Paling ngono kuwi wong wedok cemburuan ngono. Ha iya. Biasa kuwi. Wong wedok kuwi ngono kuwi. Sik to wae diseneni Bu Kesi kok melu Bu Kesi sing nyeneni aku melu aku jane piye to? Aku pokoke bengi iki ora dadi gareng dadi sengkuni aku. Wong-wong perkara dipirsani iki matur nuwun ora perlu digawe ribut. Heeh. Ki angger ribut-ribut bocah tak jak munggah lho. Aja ora. Ngolek aku ngelembake sing apa ijo iki ya. Engko sing mburine lho sing ngangge kudung kuning mesti kaya batin. Jane aku nom biyen ya ayu. Aku ya ayuku. Ngono ya. Nggih sekecaken nggih, Mbak. Nggih, mugi-mugi damel remen penggalih apa-apa ki angger atine seneng dawa umure. Amin. Oh, niku rumuse pokoke ampun sok gawe susah. Anggaplah suatu pengalaman hidup. Yen ketaman napa-napa disyukuri, berarti panjenengan lagi dicoba. Wong yen dicoba berarti ditresnani. Betul. Umi ngancani Pak Dik. Umi? Ayo. Oh, Nadyan Umi. bocah iki lagi radang tenggorokan ya tak paksa kudu makan. Ayo wong nang bengi ninden awan gusah manuk. Yo suarane serat. Ora digusah manuke malah diceluk ora. Manuke sinten? Ngeh, Manuke ngeh. sinten? Manukku ning omah aku lan duwe to kayak putut kae. Ngepleki. Ngepleki ya. Ngepleki, Kaya doro kuwi ora. Sehat to, Nduk? Insyaallah. Ya, pancen ya wis disehat-sehatke. Yen Nggih. dong rame disyukuri. Nggih. Yen lara ya tetep kudu disyukuri, aja Nggih. gawe disusah, aku ndak tambah nemen ya. Nggih. Ye kabare? Reng, tanganmu ora plak-plek kuwi haji barang ora. Apa pe haji? Astane. Apa pe haji ki demek ngene ora ento to? Lah Mbanyol komunikasi ya kene ora kudu demek-demek ngono kuwi. Lho kok didemek ora ento ya apa barang najis? Loh, Wong iki putuku. putu-putu watakmu butuh-butuh kok ya ngono kuwi. Wis ngene wae, yen kowe pancen meri aku tak lungguh kono, aku kowe kene. Dadi kowe iso demek sinden. Ora aku ora pengen demek sinden kok. Lho Aku pengen demek mbak sing ijo kae lho sing. ya sabar nggih, Mbak. Bar niki jenengan mengki mriki. Mboten Mbak guyon niku namung guyon niku terus anu. Ora yo kok guyon apa serius kok. Lah iya. Nembang kok ayo. Nggih, nembang napa, Pak? Langgam kadung tresna sak bawane. Ayo. Waduh. Nggih. Kowe aja dicincingne ngono jarike ndak kaya wong banjiran ora. Lah Ndelok ketahuan cincing iki, ora. Pak. Wis cahe cilik parange gedene sakmono. Ayo, ora apa-apa. Iki bocah iki ngopo to lagiane kok elek. Sinden kok ngenah ngene iki. Tak unjukne iki lho, Pak. Sinden sih sing demes kaya Mbak Kes ini. Ngono kok ngenah ngene. Kaya bakul godhong kowe. Terus napak tilas. Iya. Ayo. Kulo dikandani karo Pak Degaring gatekne mergo penampilane penting, Om. Nggih. Lek mau mlaku ya benakno. Jajal mlaku wong ngulon rono. Samaan Mas Gareng. Sira lho. Lho Mludak maklum kok. kulino lewat galengan kok, Mas. Lah kudune lak demes tik-tik. Kowe malah kaya bar ditetaki ora. Kaya yen mlaku kaya macan luwe lho. Nah. Aduh. Yo, iki ora kena benggang ngene. Nggih. Ngene mula kulino. Lan benggang masuk angin dan. Yo. Jajal Ayo, terakno jajal. Pak Gareng. Pisan ka Pak Gareng? Contoh Pak Gareng. Cuk, ngene. Nah, saka kulon ngetan. Lho, iki lho. Nah. Nah, iya. Ngawi sapa? Nyekat bis. Ayo, Ayo Om, siapa? jarane main kewek wong ngene wong luwes kok wedok iki. Alah, Ndanga. Nah, mesem. langkae kok ado-ado men to iki. Ya wah ya wong iki cah wedok urung dadi kok, Mas. Wis dadi kok. Iki bocah sing urung kambon cah lanang ya Ya, semene. nggih, betul. Amin. Leres jenengan. Amin. Ya wis ora apa-apa. Nek semakin kesini harus semakin meningkat ya, Nduk. Nggih. Nembang kadung Tresno. tresno karangane sapa ki? Mbah Narto. Mbah Narto. Ning bawane Mbah Kesi. Mbak Kesi. Mbak Kesi, Lah, iya, Mbak Kesi. bareng ana sing ijo terus bojone diundang Mbah. Men derajate padha karo Mbah Narto. Ora, bojomu mbok tuwake mesti. Malah mbuh ora. Yen nduk umiku. Ayo.
dola pamikirku tan jemu tumanem kalebu rasaku wis kadung tresna mung sira wong merak ati tembang menika iki kula aturaken dumateng Bapak Dwijo S. Ali Wirejo yang kepareng among tamu wonten ing Kuntadi Channel. Matur nuwun Pak Dwijo ugi menerjemahkan dari bahasa wayang ke bahasa Indonesia alur cerita pada malam hari ini. Matur nuwun Pak Dwijo. Ugi Pak Joko Warsito nggih matur nuwun kepareng memberi apresiasi. Ugi Mas Haryanto, Mas Nur Huda, Mas Yuda Ibnu Mutakim, kaos eksklusif dari Sanggar Madangkara, tawa, Mas Teguh Palur, waduh komen Mas Teguh ya. Suran Dalang Gendut beri jasa wonten Pendopo Madangkara, nggih, pinjang tanggal 22, nggih. Niku. 22 nggih. 24 piye? Ngopo? 24 piye? Aku ditimbali Pak Bupati hari jadi ya. Aku nganggur. Nggih istirahat persiapan sampean lek arepe mantu. Justru arep mantu iki golek biaya. Kok malah mbok kon istirahat. Agar koncone ra payu kok seneng. Ya sok nusula ora apa-apa tanggal 24 lek prai. Mau urusane dawa kuwi. Ah iya. Ya Nduk kadung tresna. Dimatne Om sing penak Nduk. Ya, yuk. Lamat wis katon tejane yen
setel radio ceklik ndelalah pas tembangi kadung tresno setel ngelincak ngarep omah lincak pring kae cawisane kopi kental gedang goreng anget udane teko Mendring teko minggat. mendringi apa Tagih utang. aku ora ngerti ora kulino ngono kuwi Oh, dekolektor. oh iya ayo ya Pacane sarwa asri jrobat tinku tansah eman waslan luar biasa iki lho miroso berkarakter bocah Mutiara kependem ya Umi iki. kok kependem lho mau genah ngeglo cetok kok kependem Iki lagi muncul lagi-lagi wae. ora Iya. wiwit SMP wis muncul dhek viral Nek lak ya mbok asah, mbok asih, mbok asuh dadine terus muncer. oh iya Gadis saking Pulung Ponorogo. wah hafal mbae ora Apal aku tau kademen ning kono kok. iya wingi iki ana sing ngersake kok Pak Dwijo pas lakon kemelut Mandura iki lak ngersake sakitnya tuh di sini Nggih. mergo saka situasine sing uyek-uyekan nganti lali ra tak aturake mila Pak Dwijo menika kula ijoli dalu menika Sakitnya? lagu karyanipun Mbah Sukron sakitnya tuh di sini Oh, ki versi Mbah Sukron. versi Mbah Sukron Oh, nggih. Sing nembang sapa iki? Winong ayo Nong. ayo coba Nonong. ayo pelok-pelok Mas Dar Wah. ayo disupport isik iki ayo Kur yo nangis sajroning hatiku ayo nong tolong aku Luar biasa iki sing diarani dagangan kemedol iki ya kaya winong iki. heeh Wis ayu, jogete luwes, suarane ya becik, bawaane ya apik, cacate gur siji. apa Sikile jeber. Ning iki nandhakake sikil jeber ki tipene wanita sing setia. tur wani rekoso Wani rekoso soal iki jeber ki nggo ngerem set ngene iki. Nah dadi iki Pakem ya? arep tumindak ala ora iso mergo reme pakem ora ninggal wewaler rumah tangga. Tipe wanita setia ya kok ngene iki. leres sangat iku Pak Dalang. lho kowe kok bangga ngelem awakmu dhewe ora Mboten. Piye? Ya, kan niki nek nggih ngerem kan nyat Pak. Lho, piye? Cocok to? cocok pakem Nggih maksudnya nek sing jahat no di Delok. tuwe pangan kan ya. Mboten maksudnya. Kowe ora setia kowe kejem. Delok. garise piye garise Iki rezekine iki lho Mas delok iki. piye Iki dewane dewa katok. katok Katok. Pak Kruwah Dewa katok iki tegese Katong. rezekine akeh. oh Amin ya Allah. Ning rada boros iki. Mboten. Mergo ana gambare sumur gumuling. Iso golek ora iso nyimpen. oh Nah iki apa neh iki jodone Mas. Yen delok kerut-kerute jodone kudune karo wong tuwa. wong tuwa seniman apa wong umum seniman apa wong umum Seniman iso nuntun dheweke marang kebecikan. Oh, awakmu. Dadi awakmu malah dituntun karo Winong. Lah jare nuntun marang kebecikan iki. Aku sing nuntun kebecikan anggere kancane entuk rezeki meri kowe. Aku kok ngeramal wong aku dhewe nasib kurung tentu kok. Iya. Wis nang pamane kowe entuk kaya Pak Gareng kuwi panjenengane anu lho gemati lho. Piye njajal pamain entuk kaya piyayi ngono kuwi? Pak, jane nek gematine nggih kan sae. Heeh. Tapi kurang gede. Oh, kurang gede. Iya, lek semone kok banting kelet kuwi ora. Nah nggih, kula remene sing radi ageng ngoten niku, Pak. Bang,
Tak golek ramuan Madura sik. Iki mumpung enek kentongan. Apa? Jajal belajar ketoprak no. Ayo. Iki apa kuwi lakon Sri Huning. Dadi wong loro iki sampean Sri Huning, Mas Gareng dadi Srigala. Dadi dadi Wiratmaya. Sri Huning aku Mustika Tuban. Mustika Tuban iki wilayah. Aku Sampean Wiratmaya. Bar ketoprakan kok nyegat bis. Pemain ketoprak karo nyawang penontonnya ana apa ora ngono. Sri Uning. Sri Uning kok nyinden. Kula Sri Uning. dalem. Loh, kok galak men. Sing halus. Lha pripun? Dalem Kang Mas. Dalem Kang Mas. Oh, Sri Uningku. Dalem Kang Masku. Kowe iki Sri Uning. Lah pripun? Sing halus. Lah kula diajari to. Lah kula Diajari, mboten nate diajari. ketoprakan lho, Pak. Nuwun sewu Kakang Mas. Oh, ngoten ya. Yo. Nuwun sewu, Kakang Mas. Sarawuh paduka wonten Taman Sari. Hah? Kenapa, Pak? Mbah kowe budheg to, Mbak ya. Sarawuh paduka wonten Taman Sari. Sarawu. Sarawuh. Oh, Sarawuh. Sarawuh paduka wonten ing Taman Sari. Kula ngaturaken pangabekti kunjuk. Kula aturaken pangabekti kunjuk. Sampun kula cawisaken Sampun kula cawisaken. daharan klangenan jengandika. Daharan kelangenan jengandika, Kang Mas. Nenggih Nenggih menika Batako. Batako. Kok manut iki? Sri Uning. Enggih, Kang Mas. Teko kowe wanita kan ngurang toh. Sajroning aku jengkar saka kene, kowe ngopo? Hah? Kula namung ngemil, Kang Mas. Hah? Apa? Kula namung ngemil mboten napa-napa, Mas. Kula namung ngemil mboten napa-napa. Ora ana Sri Uning kok cengengesan iki. Mboten, Kang Mas. Iki jane bocah iki kenal ketoprak apa ora to? Cah Tulungagung lak nggene siswa budaya Kalambret iki ketoprak besar lho, no. Iki Tulungagung ki gone siswa budaya kok kowe ora ngerti. Lah ya kono ngene Pak Siswanda siswa budaya kowe malah dadi sis kamplingi piye ora. Kula mboten nate nderek Teko. ketoprak. Kang Mas. Enten punapa panjenengan pasuryanipun katon merengut kan kados mekaten. Napa panjenengan wonten utang, Kang Mas? Ora ana Wiratmaya kok tagih utang. Mboten. Apa sing mbok lakoni? Tok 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 tok. Lho kok ora suwo? Apa? Oseng. Kagak rasa Aja reng aja. Garengku aja. wong kene iki urung tekan perlune Lah kok ben diseseke. greget. Greget ora krungu suarane. Wong kok malah ora ngerti. Seruk ning ndi bocah? Kula mboten tumindak sedeng, Kang Mas. Urung tak arani. Jenengan mau sampun tanglet lho, Kang Mas. Urung. Wah, jelas sampun tanglet lho, Kang Mas. Urung. Mboten lan jenengan sepuh. Mboten. Urung tak arani wis ngaku dhewe. Mboten. Lho, wau sampun lho, Pak. Jenengan marai kesupen. ketoprak ana penontone yo ngene iki. Pak, wau jenengan sampun tanglet jenengan kesupen to.
lho njenengan tuwek kok kula sing salahne kok. Kapok tuwek ora tebasne wi ora. Urung metu kentos. Pak jenengan pentak le to. Wis to. Pena terus ditok-tok niku wae kok. Ya ngene iki sing mari penonton do mulih ngene iki. Lah apa? Lah penonton pemain ketoprak loro we padu iki. Ora pancen yen ora ana bakat pancen angel, Mas. Lek ora ana ketegasan penonton kacau iki. Iya. Ayo nembang nek ngono. So ajar ketoprak. Tulungagung ki nggone pusate ketoprak. Siswa budaya kuwi dadi tracere ketoprak ya. Delok Bu Narsiam Subudaya. Nggih, Pak. Punten dalem sewu kegemes. Ngono kuwi. Aku mbiyen sik cilik iso ngalor ndelok kuwi. Iki marai kuwi. Ngalor lah ketoprakane gone ning loro omahku ngono lho, aku ngalor. Iya keri yen iki ora pinten dawa sewu. Oh. Padha bojomu berarti. Oh. Ya. Enak. Sakniki, Pak. Sesuk bubar. Ayo. Galu-galan. Oh. Duh kriciku. Kudu kuwi. Kemeruh ora. Aku mari pelatih vokal. Waduh. Anu nang di ngek ngono. Nah. Ngono lah. Aduh mati. Kok. Ya ngono kuwi, heeh. Aku anggere krungu pinong ngono kuwi, ngene kaya kudu ngedol mobil wae aku. Ayo nang, dicucukne karo katoke, ayo nang. Sakitnya. Getian. Tuh di sini. Terus, elak nduk. Simpan kembar tak senono itu kembar teman Mira semua apa maksudnya Sego tahu tanpa petis. tak lama semua tahu Praharan negeri
enak ya. Bayarane padha ku. Lah sini, nunanani. Bayarane padha. Bayarane padha kok wai. Mune rokne ya, Reng. Heeh. Berani vulgar diri oh kanda Sri Basudeva sudah seia seragam api lihatlah sakitnya untuk Ayo, Nduk. Oh Kakanda Sri Basudewa tak kusangka tidak kuduga cinta suci lalap api karena kini muncul sekopi dia teman Amira sungguh berani berulah sadapi Tarik, Nong. berani vulgarkan diri oh kanda Sri Basudeva sudahkah seia seragam api lihatlah Mami sakitnya tuh di sini. Piye, Reng? Wah, suarane mengganyutkan hati. Ayo. Wes ayu, bawan apik, suarane apik, cacate gur siji. Apa neh? Dame saka TikTok 15.000 kuwi. Ngenyek kuwi 4 juta lho kuwi. Tenan to, Nduk? Lho kok jam karo nyawaku larang jame iki. Sindan-sindane jame larang-larang. Heeh. Ome iki 5.000. Terus ngangge ratang lintang. Aja tuku sik ora. Kuwi sapa jenenge? Si Winong iki 4 juta, si Birgita 6 juta. Bukesi lho 250 lho. Bojo ndalang kok malah murah dhewe. Ora penting bukesi sing penting urip kok ya. Ora iki tenan. Urip jame iki lho ora. Oke ora omongane ra enak. Jame iki ngono jam lho. Bojone bojomu ora ngrungokke. Masa sing penting urip gitu lho ke. Apa ki? Wong lanang apa ki? Sampun, mboten napa-napa. Oh, tujune wonge sabar. Sabar. Oh, yen ora balang mik. Ora no bukesi Piyayi Lembah Manah. Iki lho, liyane apa jam semono apa tutik kanggo jam dinding iki lho. Mungkin dan kayak jam dinding. Ayo. Apa ini jam dinding mereknya Vivid Production ora? Niki wau sakitnya tuh di sini. Leres, Harapan Ki Sukron Suwondo. Nah, anu rada piye kaya cerita ketoprak ngono ya. cerita wayang. Wayang malan. Oh, menceritakan kisah antara Mairah karo Basudewa. Oh, jaman wayang kuno yen ngono. Hah? Sik metu Sakirah ki. Sapa ki? Sapa jenenge? Mairah. Mairah Mairah Sakirah ora. Lah kuwi nalika semana lak sambung tresna mongko si Basudewa lak duwe bojo Mahira karo duwe bojo Badrini. Lah wong loro iki kirim-kiriman gambar ngangge WA ngono kuwi. Lah kok suwe-suwe si Mairah ki dheke foto vulgar tanpa sehelai kain sama sekali dikirim neng Basudewa. Lah diwaca bojone Basudewa. Lah geger. Oh. Apik men ya. Apik. Sajae pengalaman pribadi. Ayo. Mula sing jenenge teknologi kuwi ya digunakne sak apik-apike. Kuwi membantu kita. Ning aja nganti kita terjerumus dikendalikan oleh nafsu menggunakan teknologi. SMS ki apik, lamun to dijabarke secara positif, surat menuju surga. Lah
kuwi. Ning aja nganti negatif, surat menuju selingkuh. Lah kuwi cilaka kuwi. Betul. Pancen apa-apa ki kari Sagopi, sorry. sama dengannya. Sama dengannya. Heeh, aku seneni Mbah Sukron kok. Sagopi kok Mairah ora. Sagopi ora. Ben wong aku wis tak salahke engko malah kowe protes. Ku Basudewa petuk Mairah iki sapa? Lali kok ya jeneng lali kan kira. Basudewa kepethuke iki dol kopi iki mau. Sagopi. Lah, Sagopi kene bojone ngerti. Sagopa ngono kuwi. Kuwi lak salah satu sinden ning Mandura sing disenengi karo Basudewa. Betul. Seneng. Terus adine Basudewa sing jeneng Arya Prabu ya melu seneng. Terus adine meneh Ugrasena. Dadi cah telu ki nuwun Seneng sewu. karo cinta prapatan ngono kuwi. Cinta prapatan. Segitiga. Prapatan lah sing wedok ora mbok itung. Oh iya prapatan. Bener. Lah akhire kan kaya ngono kuwi akhire sing dadi korban iki si Sega Pidhek iki lak abdi dalem kraton. Betul. Yen ora nuruti apa kang dadi kekarepane anak-anak ratu telu mau, dhek ya dilereni ra ndek kepegawean. Mula ya manut wae. Loh, Ngono kuwi. Yen kepengin apa ngerti lakon kuwi Sagopi iki sebenarnya seperti apa, simak di Kunta di Channel, lihat lakon Ya Sudah. ning luwih cethone yen ditangkap kanthi lakon ngono ya. Iya, insyaallah. Kok kudu dipraktekke nggon kono kuwi. Praktek piye? Penggembang Dur, aja ngono Tur sapa? Sapa kuwi sing Padane Kurawa tur. apa dar iki lho. Mas Daryanto. Kon praktekke iki delok kuwi. Iya. Ning apik kuwi cerita lawas wayang lawas kuwi. Ora gerdalang iso nglakokke kuwi. Iya. Nggih, pengalaman. Wonten melih ingkang ngersakaken wau sambung wanci dalu. Ayo. Sing ngasta sinten, Mas? Bir, ayo Bir. Bir temu ireng. Yang dipikir. Oh, sik awakmu sik ora. Kowe sik kok malah kok Mesti kok kena golek kanca terus to Bir we Bir. Tak golek kanca, ya Mas Taslim Mas. Iki bawane gen Oh iya. ben pas iki kudune sing bawa lanang kok. Pak ya. Taslim. Ayo. Ya Mas, Mas Taslim ora. Pak Taslim. Ora iso. Ayo, Rim, tambah ngantuk iki lho. Ayo Mas Taslim biasane campur sari yo jengklekan ngono. Ayo kene. Tambah ngantuk. Semuci-suci. Ayo, Lim. Taslim. Biasane tas kresek kuwi saiki Taslim. Asmane Mas Muhammad Taslim saking Klaten. Nggih. Waduh. Aku wong nganggo helm kok dikeki blangkon. Gua areng. Aja sia-sia ta Pak De. Ayo. Ayo. Nembange apa? Sambung wanci dalu pun bawani. Ayo. Nuwuni pamudhut saking sinten kala wau? Wah, saking Meta Budaya. Ayo. Malah sanggar tari Meta Budaya. Suarane jan kaya pramuka. Praguto. Siap ya Mas nggih? Siap, Dak. Kaget Pak. Emanipun Suarane apik, piyayene gagah, jarike ngepir. Wah. Yayi Ponakrami emanipun sliramu wis palakrama Yayi Bir kita. Oh, semono lho, aja dawa-dawa ndak cetha ngumpane dawa-dawa. Emanipun Yayi Brikta wis palakrami wis. Aku nganti piye? Neno pama turung kok sengene bojone piye iki Aku keamanane ora ono sing menen kowe. sun ingkang anggarwa Taslim. Diubengne bari keplekne ora.
Taslim iki anggere sing nganggo kacamata iki ganteng iki to. Tenan. Ya campur sari awan kacamatane rambute ireng dadi kaya tukang las kowe. Ireng tur gedhe. Ayo. Wong ayu ngrah rujit wae cah kok ayune kaya ngene cah. Hop, semono lho ya. Ngono. Dawa-dawa lho. Iki roman. Tangan kiwa nyekel mik, tangan tengen iki dipindah. Piye. Nah, iki ngrangkul kaya ning omah kae lho tangan tengen nyekel ciduk. Contohana Pak De, contohana dhisik. Ya sing bawa Pak Taslim. Lho. Ngene iki ya ra. Ngono ki contoh nang ndi, Bu? Wah, mater to. Ha wis kono. Heeh, ben pipis sik. Prandene maksa syukur mati cah jebul nimas uga nglanggati Aja cekel-cekel no tangane mambu permen blis. Ayo to sambung rasa Ra romantis wis diomongi. gawane sih Wah, tangan kiwa ki nyekel bokong, tangan tengen. nanging wanci dalu delok iki lho Oh, arep budal sekolah to, Le. Asake taesi arep udah sekolah ora. tan ana ingkang ngrubeda nyuntak tresna Tak kira nyuntak jaman. nadyan mung srana piranti Wah, suwelek cilik metet gede arum. Asem iki kaget ora. kesempatan iki Wong lek ngono kuwi ngene mari bingungne operator son loro bianter Pak Manus. gambarmu uga ngeglo matur nuwun Mas Nggih, sembah nuwun Mas Muhammad Taslim. Sing gedhe pangapura Kang Mas Papujan
indah baya Terima kasih Birgita. Birgita joget kok ipiti kok mburi piye maksudmu? Lah, saking nyemangati dheweke, Mas. Iya. Dadi diimbangi goyangane wis deh. Ajae bocah iki apa udunen lho kowe ya. Nang apa? Nek goyang lho kaya guang molong. Kreasi pancen ngono kuwi ya Betul, perkembangan zaman iki. Betul. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Pak. Nyuwun gending aja dipleroki kagem sedaya para rawuh spesial kagem Pak Didik Mbah Lurah Klangon sekeluarga. Saking Mas Agus Lurah Klecorejo matur nuwun Mas Cahyo. Nggih, Pak Gus. Aja dipleroki. Ya. Sing nembang Lintang-lintang iya berdiri duet karo Pak Gareng spesial iki. Oke. Iki ya putu wedok iki. Ah iya, Iki putrane apa iki jenenge penyanyi hebat sinden hebat Mbak Putri. Sing kakung ya pengendang jos. Kuwi Mas Lonteng. Wis pokoke urung ana pengendang nika-nika ya bapakmu sik sing nika-nika. Pripun, Pak De? Ya wis ya nika-nika kuwi. Nika-nika pripun? Tegese kendangane. Ngono ya. Saiki kuliah ta, Nduk kowe? Nggih, Pak De, kula Nang ndi? kuliah. Kula ten isi. Wis semester pira? Semester 3 niki. Oh, murah yang semester 3 iki murah berarti. Ya. Semester ora semeter. Ya muga-muga lancar ya kuliahnya. Amin, amin, amin. Sing baku kepinteranmu tokno bengi iki. Aja dipleroki dibawani apa? Lho, bawa apa ora? Monggo, anten siap bawa mboten? Mboten, mboten Pak De. Mas, aja dipleroki. Pas lho diboki an. Ya, sing penting aku kula sukane pas. Terus, Jenengan mawon, bawane jenengan mawon. Ora ana gaweane sinden bawa kok gareng. Ayo, ya ora ya langsung wae, langsung. Ya. Langsung ya, oke. nggih. Duka saking Saron, monggo diaturake aja dipleroki pamundhut Pak Lurah Klecorjo Pak Agus. Monggo.
matur nuwun Genduk Lintang luar biasa. Ya. Mas Gareng. Napa, Mas? Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Maksudnya Sego kupat sego liwat ora liwat andum slamet. nggih. Damar mancung cinupet anggenipun goro-goro lan seneng-seneng suka mari suka. Ngaten mbok bilih wonten lepat lan kirang kula nyuwun gunging samudra pangaksami kepareng kula lengser rumiyin, Mas. Inggih. Tetep selamat sukses kagem Pak Lurah Didi ing laladan Kelangon mriki. Mugi-mugi tetep sehat, amanah lan ugi berkah sekeluarga. Amin. Matur sembah nuwun.